Sulingi yang siap. Monggo, Cak Gandri. Esek-esek bareng bersama Rong Kolawe. Aduh, goyang ya. Landi, hah? Loh, oh yang ini bisa nyanyi juga. Asik. Awakmu mrene nyedak ojo nado-nado Kok medeni wong ngono? mepet tak bisi iliri-iri cek gak toko kanan kiri Asik, asik. dek aku ya wis nafsu Nafsu apa mas? aku njaluk iku Iku sing ngendi? kalau kira ototku kodok aku lek aku ora iso turu Iki kok medeni wong ngene. ditanduri suka jembrong wayahe jabuti aja lampune jek abang aneng prapatan aja diterjang iku monoton lampu larangan yen mbok terjang penokan tilang bareng-bareng Pawin Jaya. iki piye dadine wis kadung kaya ngene Dadi piye? hidup sandal kaya job kesel nyesel nang jero Suale sapa? kebelet ngono aku janji nek wis semari ora lali nang anteno sing jemono iki Lo Aro sing arep bengok wae kat man. wis kadung kaya ngene iki wis mentol nyengkal kaya job sandal wis desel-desel ora karuan Pacar retno iki. Teman-teman pancene ora
nyanyi to medeni wong iki.